Alhamdulillah Waktu sungguh Atas sambutan pun Saking panjang pun Bapak Kepala Desa Magli Wan ini acara Ingkang Salah pun Ingin menikah Acara inti utawi Ma'idudul Hasanah Ingkang Tadi kawadar sabdo, Dini panjangnya pun Bapak Yehi Haji Haji Masuri Engkang bijil saking telatah kota kediri dan mangki kalau suun doa di pun pindah kapur di pun hantu hantu. Berapi lo saking menikong di padang panjang pun yai haji masudi buat pilih satu ke padang untuk so panggilan Allah semoga akan matur suun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وأصحابه اجمعين وقال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم Subhanalladzi di asrobi amtihi lailam minal masjidil haromi ilal masjidil aqsa Alladzi di barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu wasami'ul basir Al-ayah amma ba'ad Dumateng Bapak Alim Ulama Bapak Kiai Ibu-ibu Nyai Ingkang rintan dalu tansah sinandhing suci wayuning ilahi robbi dados panutaning para santri ingkang satuhu kinabekten sagung pinisepuh pepunden sepuh aji sepuh ingkang kebak ing kaweruh ingkang tuhu punika ing pamawas malep pitutur kunjuk dumateng pangemban pangambating praja satrianing nagri Utamini pun, panjenen pun, bobo camat, dala setuya anggota uspika, uki panjenen pun, bobo kepala desa, dala setuya perangkati ingkang dados pandampan, tomo ingkang lodaseh. sinoman kadang Tumaruna ingkang pantas sinodarsono, dumateng pororawo, kakong sumawono putri, ingkang tuhu sabardrono, mipaluhur imbudi, ingkang dahat kinurmatan. Maturwangi atur kula mugi kepareng mangluberaken sih samudra pangaksami. Ewotenipun kula kemawonten jaman tokok anigas wacana anggen panjenengan sami papan pangandhikan kalangkang mitro pitepangan. Mugi dipun keparengaken kula ndherek ing wingking panjenengan sami ndherek masyaadakan puja sabyi syukur alhamdulillah dhateng ersanipun Gusti Allah. Awit ing kalodangan dalu menika kula dherek sami saget sesarengan mangayuh bagyo Wetenipun pengetan israq miratipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kandi kawantan bilu jeng beten alangan setunggal menopo salawat ugi salam ugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bikuli lohma soling ala sayyidina Muhammad wala ali sayyidina Muhammad Kunging pandu nikang tanpa pepindan kalau atraken dimenteng setia kadang panitia Ingkang sampun kersa nimbali kawula kasunanan kan reso sami, mboten sanes sel kula ing dalem menika kautus dheweaken panjenengan anggenipun sami yung, isrok ing nyung kuyung wonten pembahargaan pengaosan Isra mikrot ing dalem Bapak Ibu ingkang kula hormati, dalu niki kula panjenengan sedaya ngawontenaken Pengetan, Isrok, mikrotipun Kanjeng Nabi. Dilalah niki wae terus terang kemawon milai saking Kediri sampun Jawa deres nggih milai jam 3 kalau beda jam 3 niku sampun dawah deres niki sak kabar kalau dipun kabar ri anak kula, kula mengker niki wah oh longsor malih niki mengki kula boten medal Trenggalek bapak niki mengki lek medal Trenggalek jelas terhalang kalian longsor ya Bapak Ibu ingkang kalau hormati Dilalah kersane ngalah pas pengawasan enten Riki kaya Jawa Udal Jawa terus-terusan pancennipun nopo leres Jawapun Gusti Allah onok limang perkara sing dak dui Dining Kaula kejawi Gusti Allah piyambak sing besok nopo meinika siji kapan tumur neudan iki ndak enek sing roh senajan to mendung angen danu lek gusti Anda, melangin mendunge ical mboten tamtu jawa di bedek udan tempone malak terang bahkan di bedek terang tempone malak udan mboten sakit sumerep sing nomer kali ibu-ibu yang -ibu nembih nembe hanggar bini iki besok bayi lanang opo apa wedok buatan sumerep menungso dipun presanin damel USG niku mawon buatan ketinggal Hong bayi ini ku enten jeru weteng ke anu dikempet milo buatan sumerep Dibedek lanang motone wedok, di wedok lanang, Tipe lanang wedok, tembude motone banci, lo ngerti Milo buatan sumerep Sing nomor telu, awa e diwiki sesok arapnya ngopo, ndak roh. Kadung niat, sesok aku tak nyang Surabaya boyo, nyang kebun binatang, madaknya rupa Tepunnya jam sekawan dikabari mbak e sedo, si, mba si buatan tamtu bidal. Sing nomor papat, awa e diwiki le mati sok kapan, iyo ndak roh. iso go saiki sek ngeten niku saged. mulai pengajian langsung klebek-klebek mati. Iso. Kadang-kadang enten sing dowo. Sing nomor 5, awake dhewe dhewe wis lek mati bakal diuruki ngangge lemah sing ndi? Mboten enten sing preso. Kejawen namung Gusti Allah piyambak sing preso. Bapak Ibu ingkang lumati, milanipun gasal perkawis wau mboten wonten ingkang prisa kejawen amung Gusti Allah piyambak. Bapak Ibu masyarakat Kutu, Kutu Ketu. Ketu gaya? Gaya. Masyarakat Kuto di sanga klik ngapotenakan penghargaan pengawasan Isra Mi'raj kanjeng Nabi menawi dipontingali masalah peristiwa Isra Mi'raj pun kanjeng Nabi niki kaya kaya ndak masuk akal ndak ndak sakit pun akal masalah pun menopo Isra Mi'raj kanjeng Nabi menikah tindakipun kanjeng Nabi milai saking Mekah dateng masjidil haram. Munggah datang langit sapitu, munggah dateng sidrot muntaha munggah malih datang mustawan. Nampidawu saking gusti Allah, lajeng kundur malih, dateng Mekah, niki wakdali pun boten dangu. Wakdali pun sekitar tiga jam. Nih, le. kok cepat emen. Milo zaman semanten kata sangat tiang sing boten percaya sekalian peristiwa Isra Mirot kalau sebab nopo masalah pun tindak saking Mekah dateng Masjidil Aqsa Datang Masjidil Aqsa niki dangu eh. Saka Mekah nyamang di Akso, niki dangu ini pun zaman semanten derengan kendaraan sepeda motor urung enek pesawat urung enek kapal terbang dereng wonten jaman semanten kendaraan itu namung unta namung kolek numpak unta niki milai Mekah saya saking Mekah niki timbun milai datang masih dilakso niki danguni pun kaleh wulan kaleh wulan niku lek melampai pun menikah siang dalu lelek dalul kendel otomatis mencahkan wakdal kawan wulan berarti PP pulang pergi Mekah yang Palestina ini damuni pun wulung wulan dereng munggai datang langen sapi itu dereng enten Napolo dereng enten dereng munggah langen sapi itu datang sidrot dereng datang mustawan buatan mungkin lekan Nabi sakit melampaui kaya kaya ngono neng janjane jane estu nipun pun peristiwa esrok merotnya, nih estu dipun pun lampai kanjeng nabi kanjeng nabi lampai esrok merot, nilai jam si cijemi jam si bengi jam si tunggal dalu manjing subuh kanjeng nabi sampun rawo lah ini gila milani pun zaman semantan karena sangat tiang-tiang sing boten percatus kalian peristiwa esrok merot kalau wawu Neng lek dipikir tenang, dipun nalar saestu. Saged dipun tampi kalian akal. Cuma awake dhewe iso mikir apa ndak. Dilalah kersane ngalah masyarakat ngaglek ngriki. Conten wae ngawontenaken perlombaan macem-macem. Enek lomba balap karung. Enek lomba mledhosne balon. enek lomba balapan neker renirni dilalah sing siji lo ya panitia lo usul ngene lomba kok ne to lomba balapan tinggi tinggi sing biasane nyokot bokong nih lo sing kursi kon balapan milai halaman SD ngaglek ngriki ngantos dugi ratusan ageng nih itu loh kira-kira dihentai ini rongsasi tidak balik tapi si tinggi memang suatu saat, isonyang yang rataan gede ini loh, embong gede balik malah datang ke Riki ini pun dugi sebabnya apa? tinggi nih, yang ini yang lempit naik ke truk sepeda motor nyang embong ageng balik malih dugi ngriki. Kinten-kinten dugi napa mboten? Ning tekane siti inggi nyangang apa embong gedhe ngatas dugi ngriki Pak. karepe manungsa napa karepe tinggi? Sing duwe karep niku manungsa napa tinggi? Manungsa. Lah masalah Isra mikrot niku nggih ngoten. Nek dibalekne Gusti Allah paring Subhanallahi bi asra bi'atihi laila minal masjidal haromi ilal masjidal aqsa. Maha suci Gusti Allah sing wis nglakokake kawulane. Tegese maha suci Gusti Allah sing wis nglakokaken Kanjeng Nabi. Berarti Kanjeng Nabi Muhammad iku mlakon apa dilakone? Dilakone, sing lakone sinten? Gusti Allah berarti cepat mau Gusti Allah puasa kok saka badeng itu orang ikut sekedaga teka milani pun gelis lek karpe kanjen tapi ora mungkin bisa teka ini yang kalau yang dua karpe Gusti Allah saka duki cepat Iki loh fakta nih dan yang apa kanjen tapi kalau di Israq ini lantai merok nih masalahnya zaman semanten kanjeng Nabi gerah penggali sungkowo penggali yang apa kok sungkowo penggali kanjeng Nabi nampi musibah pertama kali kanjeng Nabi nampi musibah bila garwani pun sedo ingkang asmo Siti Nomor kalih pamani pun Kanjeng Nabi ingkang asma Abu Thalib niku nggih sedha. Sing nomor 3 Kanjeng Nabi dangu mboten nampi wahyu saking Gusti Allah. Sing nomor 4 Kanjeng Nabi panggah dipun mengsahi kaliyan tiyang-tiyang kafir. Susah sing tumpuk-tumpuk niki wau, uh, njalari Kanjeng Nabi menika grah penggalih. susah so, atine lajeng kanjen nabi munajat lek bahasane wong aglik kene munajat niku tapa brata ning endi le tapa kanjen nabi munajat wonten ing hijir ismail sampun pirsa nggih hijir ismail nggih alhamdulillah dereng Kijir Ismail menika manggenipun wonten ngandrapi pun Ka'bah, piringan Ka'bah ingkang sisih ler. Nah, pas grojoke talang emas Ka'bah niku enten talangi saking emas murni. Pucuke Ka'bah niku ngene disukani talang tengah-tengah niku talang ujur ngaler. Kira-kira sing karo tengah meter saka emas murni, 26 karat. Cuma awake dhewe rumtauro, lah aku biyen wis tau. Nyarono wis tau, kaji kok. Ah, terus ning Talang Mas iku tau. Pas udan deres dalu jam 11 dalu kula nggih dateng Mekkah, dateng, dateng Masjidil Haram, lajeng kula adus ning grojokan Talang Mas. Aku mulih kok kono biyen ketok kethok kuning ngono tuku dadus kak baniku enten talange mas nggo mila jenengan sedoyo benjing lek pengin munggah kaji lek pengin emas. niku pas kaji zaman munggah menek kabah ngunting rong kilan lek pengin digiyep laskar Alhamdulillah Kanjeng Nabi pas wiritan dilalah keturun bareng keturun Kanjeng Nabi dirawi mulai Kak Jibril Kanjeng Nabi loh suantan ini pun mantan Kak Jibril ini ini lo apa kok dalu dalu ngeriki ngeten lo Kanjeng Nabi kamu lo kalau dipun timbali kali Gusti Allah supat dos ngaturi Panjenengan dengan Engkang supat dos panjenengan dalu niki maraswan ngarsani gusti Allah. Loh yang tenang apa toh? Lagi kirangan kalau biar mbak buatan retos Monggo lah yang ngetan bidal Mengkirin Bidal gak bidal Tapi yang sewu wong ngetan lebih ungu ngetan loh Lebih tangi Prayo gini Monggo kalau dierek nih Nabi Datang sumur zam-zam Sumur zam-zam niku Sing damel Nabi Ismail Mucizati Nabi Ismail kalau Nabi Ismail tasik bayi sikile mancal-mancal enten pasir enten wetanipun Ka'bah kira-kira jaraknya sekitar seket meter kalian Ka'bah medal toyani pun Alhamdulillah niku mukjizat nah ini pun sumur zam-zam zam-zam ini artinya ngumpul jendruk melumpuk matang loh Mantur nyebloi pas tutuke Nabi Ismail. Nggih dereng ate prisa nggih. Blas. Nemen kok karang wong aglek lho. Estunipun Bapak Ibu saged lho. Lek kula ningali daleme tiyang-tiyang aglek niku sih cukup-cukup suge-suge oke okay, omah tingkat kok. Wedak motor oke paling ndak sak omah yoke. telu papat lho. Tapi kok nyang apa ora iso munggah kaji? Minthi rande randhe dhuwit. Jane lecet niku. Lah wong sugih kok randhe dhuwit lho. lho. Ning estunipun nyang apa kok ndak iso munggah kaji? Masalahe sepele. Awake dhewe iki sok lali karo purwa dusena. Lali karo asal-usule awake dhewe mbiyen. Ka'bah iki mbiyen tau rusak. Keterak banjir rikala jaman Nabi Noah alaihi salam. Keterak banjir Kak Ka'bahe rodok murat marit. Lajeng dipun dandosi, sinten sing ndandosi? Panjenenganipun Nabi Ibrahim. Nabi Ismail dibantu Nabi Ismail kalian Dewi Hajar sak keluarga Nabi Ibrahim terus anaknya terus Dewi Hajar ini bujuni Nabi Ibrahim sarang-sarang dada nih kak bah sak pun cekap angka di si Nabi Ibrahim kalau wau lajeng ya ngundang tiang Islam lek kerso bodoh ziaro dateng kak bang Riko Milo saking menika enek awa edw iso munggah kaji merka awa edw dak tau loh dunga nenyang Nabi Ibrahim belas milani pun bapak bapak ibu ibu buatan sakit munggah kaji lek panjen dengan pengen Gak iso muga kaji empon supe bibar solat jenengan hati ya kirim Fatihah namung dungo Fatihah dateng kanjeng nabi muhammad nomor kali dateng para sahabat nomor tiga para malaikat khususon lagi lo khususon nabi ibrahim nabi ismail dewi ajar niku jenengan kirimi Fatihah niki lo masalahnya eh? Cuman kirimi Fatihah. Apa Edi tidak tahu ngirim nama Fatihahnya Nabi Ibrahim loh. Bulak balik saya Abdul Qadir Jailani. Jokowi ya, rawa popo bener. Tapi Nabi Ibrahim Nabi Ismail Dewi Aksan ini kok dengan kirimi Fatihah. Ngoten loh. Pengkali pun panjenengan ngadang ngata, -ngata mau sholawat Ibrahim Sampun apal nggih Pak Bu nggih? Blas. Karange yowong aglek. Nyapa ngongkon aku. Jane salat Ibrahim niku sering jenengan waos. Cuma awake dhewe ndak ngerti, lha iki Tahu ngenyangi tapi ndak ro. Jane salat Ibrahim niku jenengan lek pas sholat pas mau cotah kiate lo kama sholat tanggal sayyidina ibrahim tanggal ali sayyidina ibrahim Wa ngala Sayyidina Muhammad wa ngala Ali Sayyidina Muhammad Kama Barokta ngala Sayyidina Ibrahim wa ngala Ali Sayyidina Ibrahim Fil ngala minna inna kakami tu majid Pun apal? Pun apal oh, ya kuwi jenenge selawat Ibrahim kuwi. Ya Allah apa? Nulak nawa nggak islami ini keren lakoni tapi yon daro. Nikelo ben kena. Niku sakit damal wiritan. upamane nih pare bahasa nih karena yang tegal duduk telo oleh oh dibocor. upamane ibu-ibu pas masak neng dapur karu marut kelopo istri istri istri, -istri kama solai pang ala ibrahim diwaca oleh diterus nih buatan masalah niku singkata mawon fa insyaallah manja dengan satu enggal sakit Ninda akan ibadah haji keluarga gen kulo niku saumai wis kaji kabeh loh Alhamdulillah, sampun anak kula sing bajeng nembe lulus ke makan caking unibro malang wedo kula kan mau kaji alhamdulillah kaji adi es yang nomor kali tasik tamat SMA wedo ya kula kan bijal kaji Bapak ini apa? kan ngaman ini ke wawo Hirti Afateka datang Nabi Ibrahim, Nabi Ismail Dewi ajar Uki mau sholat Ibrahim, saya kata Nyatanya yuntang budal, tenan dan jenangan orang ini lo saking menikah sepindah malik le isok apa edwi nambah terus lo rasa pedih gaya aku saking mau mpamai daftar kaji saiki gaya ngantuk orang budak laku mati lo pye gaya saiki daftar kaji saiki budaknya seorangnya itu umurku apa nuto terus sek pye orang masalah melawi panjenengan sedaya pengen munggah kajji ndak usah wedi karo umur <tuh> masalahpun apa? Kanjeng Nabi Muhammad kirumyin nggak ada rombongan kajji ki wong seket saking medina datang Mekah tak perlu badde nindaken ibadah kajji tiang seket dilalah seng siji ndak si do budal masalah itu pun kenapa? seng si ji memang yotronnya diponampil tangga sakit sanget lajeng yang yotronnya diponampilkan, otomatis ndak si do budal saat-saat ini pun kocok-kocok, mereka kalau tahu ini ndak akan ibadah haji lalu yang beresoh datang kancing nabi, kancing nabi Niki mau haji-haji konco-konco haji kala. Oh sing paling mabrur piyambak sinten Kanjeng Nabi? Jawabane Kanjeng Nabi tiyang sing mboten tentu tumut kala wau lho. Malah dianggep haji ingkang mabrur. Mila panjenengan sedaya lek pengin dates haji ingkang mabrur, Pengen daftar. Saiki daftar, upamane wis entuk job, entuk kursi, blak jenengan pari kok mati ndak masalah sampun kamar kali jelas, sampun timun anggap kaji yang mabrur senajan kok urung buddha dewe yang mekah kaya kaji kaji murah loh ngantelung pulau papat muncul sanggang ngato sewu loh nah jaman kulo rumbiin biyo larang munggah kaji Loh dadol-dadol, yasan ini tengah biawok Di duit ini 600 juta Kemudian ini kakak aku ikin saiki saya telung papat juta habis budal Pada ratuku pitek loh buran Lu nguno ema, kok eman-eman apa kok eman-eman Lu kok medit ya Oh ini apa genah Tidak, itu adalah suprafit, itu adalah metik, kendaraan metik, jahatnya metik, itu adalah loroh. Loh, wih, pari bahasanya, tinggi daftar munggah kajian, sapi loroh, gede, ini wih, turah. Ngomongnya, di ben mana, se, kapan ini munggah kajian? selak lali modar <silence> cocok ya geno dilalah kersane ngalah kanjeng nabi maka e, bar keturunan pelak digugah oleh kak jibril lajeng munajat untuk hijir ismail lek soko sejarah mana soko tareh sejarah islam Pilih kanjeng Nabi diajak kalian mau kaji diajak datang sumur zam-zam sak sumur zam-zam lajeng kanjeng Nabi dipun sarek nenten pelataran sumur kanjeng Nabi dipun operasi di bedel dodone milai jonggo ngantos dumugi puser dibuka belak lajeng dipun pendet manahipun bernono diumbah gamel toyo zam-zam sak sampunipun pun diunggah, ndamal toyo zam-zam, di isani, iman, islam, soho, esan. Cekak lajeng dibalik nih malih kali malih kajibril, tanpo enek bekase, tanpa jahitan. Jadi, jaitan. mau pemola kajibril, Ini lengke, nih kiro laris, ngoperasi, wong matengi gelis orang enek bekasé. Aku barang melok sunat. teko ngepok rumah samu lek manut sejarah ning kira-kira niki niki wawan rembak niki kali diskusi siti kira-kira kanjeng nabi Muhammad biyen ya disuseni tenan nggih kira-kira lho lek manut sokos sejarah disuseni napa mboten lah aku ora ngandel lah kok ora ngandel piye? Lek Kanjeng Nabi Muhammad zaman semanten limun suceni. Padahal Kanjeng Nabi Muhammad itu sifatipun maksum, sampun dipun jagi kali Gusti Allah. Kira-kira lek disuceni, kira-kira disuceni iki ben resik napa ben reget? Apa, apa Kanjeng Nabi Muhammad biyen sak burungnya Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad ati ne ledak? paling padahal kanjeng Nabi Muhammad Meniku sampun suci lahir cepros sakai gua garbaning pun Siti Aminah kanjeng Nabi Muhammad Meniku sampun suci kenapa kok disuceni ini Hei, gila kan bertentangan kalau pati kanjeng Nabi malian Hei, mau cekap, ini mau kok dipun kali cekap nih lajeng kanjeng Nabi Muhammad dipun iseni iman Islam soho esan padahal kanjeng Nabi Muhammad sampun gak ada iman yang ngarsani gusti Allah Ngapo kok diiseni? Haoke. Okay. Ditambahi. Nggih. Apa kanjen Nabi Muhammad iman niku kurang? Kok ditambahi? Padahal kanjen Nabi Muhammad imane kanjen Nabi musuhe wong sak donya iki dilumpukne imane, musuh imane kanjen Nabi ijen boten nutut. Ya. Ya. kok diiseni? Haoke. Okay. Bingung. Milanipun awake dhewe iki lek belajar ngaji kudune dinalar diangen-angen tenang. Milane pon Mbah Yai Mbah Yai niku sampun sering dawuh maca Quran nganggen-ngangen sakmaknane. Podho karo wong aglek kene maca Yasin nganggen-ngangen sakmangane. Hooh. -oh. kinggo kira-kira sego pecel apa so, soto so, so lah kuwi lah iki masalah Eh, yes, nah terakhir ngatan memang kalau setelah perihin, mungkin memang kalau jelasnya sing minta wingking. Yeah. Barang mulai kaji bril balik soalnya yang harusnya gus Allah ditanggung kali gus Allah. Lo mulai kaji bril lagi, gi. Landi mau lo tak utus ngaturi kanjeng Nabi Muhammad kisah ikin di Nabi Muhammad. Estunipun tuni pun kan jenabi mau sampun sawi gue Marason, marah sopan jenengan. Cuma niki wau titian ini pun yang kang dereng wonten. Loh, gulek kendaraan Loh, awak dari mulai lo masuk rai soto. Nyang ini pak lurah perion duwe to. Lo, curosi dulu, Kono nyilian yang ini pak camat kono, heleh heleh solarental.

Lah kaya golek kendaraan iki sing enek kewan-kewan, sing jenenge kewan buruk. Pedha motor ora enak. Suprafit blas. Sing enek megur kewan sing jenenge buruk. Buruk kuwi asli saka tembung Arab. Buruk kuwi asli saka tembung barkun. Barkun iki artine tatit, dadi kewan sing playine banter banget kaya tatit, kaya kilat. Maten lo, Milanipun dipun wasani barkun. Ning lek wong Jawa ra isa barkun sing jenenge burak. Burak ki tegese mleburok. Bianter banget, lap langsung blusuk ngono. Dilalak lo, golek kewan burak lo. mau bengeng meleka cipil ya kaya racar yang kelemis yang apik ya kaya racarannya yang cocok dilalah neng pinggir suarga enek salah si jine buruk yang ge ke orang mangan orang umbi apa kuri goni gambangan waktu ngikil ge janji obah ke ngentut Loh kewe-kewe kewan-kewe kewe, kewe, kewan suarga toh, nggih. Lainnya apa awak kok kuru, apa kurang mangan? Gimbo ten jani, lainnya apa kok kuru koyo ngono? Pancing kelompok tango, boten mangan, boten ngombe, boten tilem. Lalu, ki ene, loh awalnya suarga ke sembarang-barang enek loh, kok awak ngantek kuru? Kulon ikun yuun seulo maka jibir. Kulon ikun ningali badu ikon coklo, sedu ikun seratani pun, la ilaha ilallah Muhammad Rasulullah. Lah wong tulisan kaya ngono lek mau mikir kok ngantek kuru lho. Kula sing ngajeng mboten masalah. La ilaha illallah. Ka ono pangeran kejawen nama Gusti Allah piyambak. Cuma sing mburi lho. Muhammad Rasulullah niki Muhammad yang pundi? Napa no Muhammad menika tiyang nagli? Mila kula sampun sumpah sampun janji, mboten badhe Pak, ba, badhe mangan mboten badhe ngombe. Lek kulo dipun panggihaken kalih tiang sing asmane Muhammad nggih Rasulullah. Wah, wow, tibake awakmu pengine ketemu Kanjeng Nabi toh? Nggih. Lek pengin ketemu Kanjeng Nabi, eh, ya engko melak aku tak tudune Kanjeng Nabi saiki ning Mekah ana. Nah, tapi amakmu yo mangano sik ben lemu. Ngente Nabi, gek macak pisan. Lah wis pirang-pirang dina yo ora raup lho. Macak, Adus kramas terus nange wedak FIFA nomor 4. agem sipat alih, sido Celaan, rek sonah handbody citra. Wah. Ora kaya wong naku. Wong naku rek nek nang omah enggak gelem masak. Kok tangan tok karek bandatane pedot sisih. Ngono mbuli nek tulisane teligu ngono lho. Wis remason. Piye nyawang semunek munek. Kok. dilalah si malaikat apa si burak wao macak blek bareng ana budhal neng Mekah. didudui kanjen nabi Muhammad pas pinarak wonten celai pun sumur zam zam iki lero sing asmane kanjeng nabi Muhammad ya kae lho sing pinarak kae langsung burake sungkem ning arepe kanjen nabi sigro tumungko lame kaya kanjem ing bantala tangkap pengasat semuanya yang jengku kanan, ngumle batasane kan Nabi, ngalus-ngalus pamidangan, winiwiri-wiri mani, kebak rosasih sutris, no, kan tidak, I love you, I oh, love you, bareng-areng, no, blek, kelerok, Nabi, malak jeng sungkem, yun sebu menopo panjalan, yang kengas mau Nabi, mau kamat, Awakmu kok isomong lah, awakmu kilo, wong kewan kok iso matur. Sinawso klo kewan, klo mereka saking suargo, milani pun klo saking matur dateng pangjenengan. Menopo esto, pangjenengan ingkang asmo, kanjenengan pimpokan. Ya bener, klo pengen nyuita pangjenengan -kan lo kanjenengan, bener matur luwun rok. Lah awakmu pengen nyuita marang aku, aku matur luwun banget. Cuma bengiki, aku enak ngudur. pengiki aku ditimbali Gusti Allah supaya marasowan ing ngarsane Gusti Allah. Lho, menawi panjenengan badhe tindak Kanjeng Nabi, mengke kula dherekaken Kanjeng Nabi. Lah piye carane to, Rak? Kula tak ndekem sawata, wis panjenengan mangke nite wonten ing geger kula. Kanji nabi numpak neng gegere burok, budhal nang Palestina, teka Palestina munggah nang langahe sapitu, nyi tresna datang Mustawan, dugi Mustawan. Pangge kalian Gusti Allah dibagek nih karo kancing Nabi apa dibagek nih kali Gusti Allah Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh Mugo-mugo keselamatan barokah lan kawalasan tan sahmu ibu marang ya Muhammad Kanjeng Nabi dongane selamat ngoten niku mboten remen kok Kanjeng Nabi. Kanjian Nabi malam atur, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mugi-mugi keselamatan datang, Lo ugi di matang tiang-tiang ngaklek, Islam, Niko ngejenangan paring ini lo jeng gusti Allah, Dati kanjian Nabi yo mikir awa e niki loh, Orang megur awa e dewe Nabi, Ndak, termasuk orang ngaklek, yo dipikir kalau kanjian Nabi, Nah asal-asal perempuan mulai kajibir, nyekseni Asyhadu ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah Ini gila, milani pun sadat, ini janjani sing muni di dewe mulai kajibir kalau peristiwa, Isra Nah ini. sakit Oke okay.

Tak ature wektune, tak ature rakaate supaya apa dulur-dulur kang -dulur ngglih iki ora bodho kang elan. pun salat iku kalih Gusti Allah sampunipun damel enek sing sekawan rakaat. Enten sing 3, enten sing kalih. Niku wis diatur. <tuh> salat dhuur wektune nganggo patang rakaat. Salat ngasar wektune longgar papat neh. Salat magrib wektune sempit, selak genduren. Sucok. Lah we papang dak berkat kok. Salat isak wektune nyepak papat nek. Salat subuh wektune esok matane ngantuk, lho karek loro. Wo diatur kalih Gusti Mila lalah jenggo de la pareng dawuh Kanjeng Nabi pareng dawuh awal lumayu hasa beul ngadhu yang mal kiamat asala besok dina kiamat ki sing digisap dhewe niku janjane salate. Lek salate apik ngamale dadi apik tapi yen salate elek ngamale dadhas elek. Lek dipuntingali saking menika kaya-kaya salat ki iso ngilaki dosane awake dhewe ingkang sampur kepengker. Ngeten nggih Pak Bu nggih. Lha kok penak Tidak. Tidak ada apa-apa. Saat ini dosa. Tidak ada apa-apa. Biar komplek, langsung salat untuk dosa saya. Tidak ada apa-apa. Roh saya. Anda tahu tidak? Tidak ada apa-apa. Saya tahu, Yun saya Pak Lurah, mau nene Salat api ngamal tapi api salat elek ngamal dia elek. Ini kok janjane no potes pundi. Saya yang terani salat api apa eh pas salat kan matur yang tentu FT tah kok. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati sak temene salat ingsun wa nusuki lan ngibadah Wa mayyaya lan urip ingsun mbama mati lan mati ingsun iku lillahi kagungane Gusti Allah Rabbil alamin kang mngerani wong alam kabeh. Dadi awake dhewe iki lek didelok saka kuwi ora apa-apa. Urip mawon niku mboten gadah urip menungsa iki bandhak duwe urip. Enake menungsa obah mergo kene an urip, sing eneki Gusti Allah, ngoten lho. Awake wis nlah niki Apa menungsa dhewe urip duwe amake dhewe padha karo wayang lho Wayang Brantasena nggih trengomong karo Darawati hi crita kakaku kejane sing muni ke cangkeme dalang apa cangkeme Brantasena Ha dalange Brantasena menengae ora iso muni sing muni dalange Menusot jago ngomong sih ngomong nih, ya Gustiara, KPK yang iki Gustiara, lelaki saya kira uang. Terus mari bahasane uang ngerambutnya, brinte kulitnya ireng pisan. Terus nanti untungnya gisol, sehingga untuk gisol kulit ireng, niki tiang sepay nomor Gustiara. terus enek wong lade, ya wong kui kulitnya ireng, untungnya gisol lah. kira kiro, sehingga ngerambut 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 Mulajane wong lek wis iso salatane ora wani ngelokne wong. Wong lek gelem ngelokne wong berarti padha ora ngenyek Gusti Allah. Ngono lho. Mulane na kuncine nang kono kuwi. Wah, saiki contohne pamane ibu, ibu masak. Ya. Gaya dadar gulung utawa gawe pokis. Yo, ayo ayo masak PKK lho. Gek iki PKK apa sedoyo nggih? Nggih. Nggih, nate dipun PKKi bisa dikorso PKK, kakang bodai masalah gaya pokes lo gaya dadar gulung gosong atas kira-kira jenengan kira masak di itu kira-kira gelon apa buatan lek mermut. lah iya saya kilo lek awak edw ini terus kulite ireng di kira-kira gus pegel apa buatan mikiran lo buatan semerap Jen iki jan kentuk tenan iki. Niki monggo pikirannya digunakne. Mila saking menika, kadang-kadang awake dhewe iki bingung, salat niku wajib napa mboten nggih? Alhamdulillah. Sing wajib niku sinten? Gusti Allah. Ya wis rapopo sae samon. Foto e k ngomong-ngomong, ini ngaji sarang-sarang kali kulo. Pancen lek manut ajaran agama Islam, tiang menikah menawi kersoni tidak akan sholat. Besok sawayah maya mati, kalaigus gusti Allah menikah, badi tiunum paringi papan sing penak banget. Nam ini pun suarga ini pun gusti Allah. Tapi lek ndak gelem sholat, kalaiguslah gusti ancam diancam. Besok sak wayah mati kalih Gusti Allah banik polisi kesa wonten Terus besok iki kira-kira sing ngrasakne swarga iki sing salat apa Gusti Allah? Sing salat apa Gusti Allah? Sing salat. Upama ndak salat ya neraka. Lah sing ngrasakne neraka iso kalih sing ndak salat apa Gusti Allah? Sing ndak Berarti Gusti Allah iki jane di salati ya ra munggah swarga ora di salat iki Gusti Allah ya neraka. Nginapoke? Berarti sing ngerasa ini Senes ghost tapi awalnya e, Dewi Dewi Nah terus umumnya menungson itu pengen penah Atau pengen buatan? Penah, kamu kalau salat bakal yang ngerasa ini Penah, berarti sholat itu butuhnya Sintan Butuhnya Dewi, butuhnya Dewi kenapa Jika ini perintah e, ghost ya lah Lebah le, Usah ke ngapok-ngapok nih aku loh. <tuh -tuh. susuk> Milo janjane masalah sholat itu senes betain gusti Allah. Gusti Allah kan butuh tuh disolati. Cuma lah enak bang isel sholat diparingi suwargo. Lek gak sholat diparingi neraka. Milio. Milih karepmu bebas sholat kayak kena orang sholat yo kena lek pengen kok yo sholat. Oh lek pengen neraka gak usah sholat ngulak na josok gampang ngelok ni wah kue besok rasad yang ngerokot, awa nah, kue nyauri, lah aku kue besok buto kura selamat, lelek nah, ngunop ye, iya sasiri to, cuma awa e sadar oponda, kan terluk, sakit ibu tapi, dan ibu lho pak haji, haji nasi enten agama islam, ya, di pun jelasakan, ya ayoladhi na amanu akimu sholat, hewong iman sholat to, Arek-arek sing printan apa awake dhewe senes. Lah sinten cilik-cilik kuwi lho? Sing cilik cili, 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 umur telung tahun, patang tahun, Iki lek like, sore biasane kon ngados karo ibu, Le, ndang ngadoso, penak napa Angel? Angel, kowe ndang ngadoso pecut boyokmu kowe kok. Mlebu wayu ning sawah ngombulne layangan. Angel Neng lek wis tuwek kaya awake dhewe apa iso ngono? Mbah jangan salah, jangan adusa, Mbah. Kowe ora ndang adus lagi pok boyokmu lho, Mbah. serabang teken. Lek cah cilik pancen perlu diperintah sebab e caci bocah cilik iki pikirane urung teko, ora nalar, ngono lho. Perlu diperintah. Lah lek wis tuwek kaya awake dhewe wis mesek lho. Masa kon mikir kaya cah cilik. Won, ben kenah Oke. Lah, Pak. Eh, Dewi, kadang-kadang lakoni tapi tidak ngerti. Tahu nyanyi tapi tidak roh. Wih, contoh buat terus tempe-tempe. Daerah ngriki lek ente yang hamil, bobot. Ini kan apa yang slametan terlalu nanti. Kepan, brokoan, kapan kau? Nanti, gih, sambung di atas, Nyapa kok diteloni ini, ya Iya, Lah, kau selamatan. Olah oh, kentok nah jadi kaya guruku Wih, daerah kriki lah enten tiang situ No enten selamatan telung dinanan pitung dinanan patang puluhan enten alhamdulillah ini NO tenan berarti jadi kan sedaya gak sampun perisau gak nyapa kalau ditelung dinani pitung dinani ngerti sambun perisau? belas Masarakat ngriki lek enten tiyang sedo napa dipun anggap damelaken sawur beras kuning ngoten nika? Nggih. Nggih <tuh> sampun ngertos beras kuning. Berase. Waduh. <tuh> Janem menemen. Kaya ora ngundang aku lho kat mbiyen. Niku sedoyo jalan jan niku leres, dhae pun para alim ulama, para kiai niku samur leres sedoyo. Cuma awake dhewe iki ndak ngerti. Nggon aku kuwi malah saiki lek enek wong mati dewi, iki nyuwun sewu, sing ngarep dhewe iki biasane nggawa sapu korek. Terus mburine, yen mburine biasane nggawa degan. Sing mburine sisih tengah biasane nggawa kendhi. Siang tengah bener ga mau sabur, tapi wonggon aku saiki le nek wong mati yus, ga ditutup nek kentrungan. Loh wong mati tutup nek kentrungan, pria moncrot. Kan goyot nih wonggon aku. Wosan janis suge loh, sapi ni goyot di toh, mati lah kok ga dibelah toh. Lah iya. Ngingu sapi gudhi lho mboke mati lha kok ora dibeleh. Kene ya ora ye. Yang opo le nek mati kok digawakne sawur beras kuning. Niki janjane nggih. Niku tutur luhur, cuma awake dhewe sing ndak ngerti niku talkin asline. dadi wong mati mulakno digawane beras kune digawane sapu korek barang masalahipun menapa entenipun wong mati digawane sapu korek mergo wong mati iki ra isa nggawa dhewe lalah yo mulakno digawane enenge gawane sapu korek niki janjane upama sing mati bae mati damatur dama, datang bae Mbah sambari ku saiki wis seda lho Mbah namamu saiki Wi dipundhut nyawamu karo guststiala uran duya apa apa-po mbak Mulakno, no mugo- mugo eme aku aku gounungane terus mugo-mugoe padang olanmu jembar kuburmu Mulakno nolan sapa nika peben padang ho ah oh. Ah, sengkiwa mburine gowo degan. Mbah kowe iko lek ketemu Molekat mungkar karo nakir, awakmu gak usah wedi ga gak usah deg-degan. Mulane digawane degan. sing burine sing tengah digawane kendhi mbah kowe engko lek didangmu malaikat mukarnakhir marra buka sopo pangeranmu lek awakmu ndak iso jawab tetep gondelana teken sing gedi, teken sing gedhi yo kalimat thayyibalah la ilaha illallah e. niku talqin sing tengah bener biasa biasane nggawa sawur nyang apa digawane sawur nah. Iki mbiyen sakik pintere wali-wali ning tanah Jawa, para wali niki le gambare para wali. Sakik pintere para wali ning tanah Jawa iki. Wong mbiyen kuwi lek enek wong mati, wong Islam sing mati, awake dhewe kon bodo takziah, kon bodo layat. Tur lek takziah utawa layat, iki kersa nderekne jenazah iki nganti tekan kuburan. Masalahnya, apalagi wis dikuburkan, kuburan ben sadar. Masya Allah. Tiba-tiba orang-orang yang mengalami dunia ini bergurau-gurau seperti itu, mereka juga harus jujur dan mengalami dunia ini. Jika dunia ini tidak dikuburkan, jika dunia ini pun sadar. Jika ini pun tidak dikuburkan, ketika ini Allah. Ini bolak balik di para wali. Ternyata ndak gelem gelombudal. Merewong-wong budal pie, di gawane rencekan emas cili-cili diadai kantongan. Emas cilik cili diadai kantongan, si pas enek wong mati disebar turut ndalan. Lak wong-wong-wong lek le roh enek wali nyebar emas nae ndalan, terus ngetut neng naeng buri nae poro wali. Ngiras-ngiras seluruh emas. Mergom emas saiki regane larang opo-opo muda. Wis sing ramundak gur susu iki. Lah ngantek susune mundak lho anake ngencut wae bingung. Lajeng dipun kiasaken damel beras di paringi kunir. Kuwi ngono ethok ethok Tapi nyatane ya salah sasaran. Sing tak siap sing layap pitik. Tambahi duit receh karepe wong aglek ben bodo luru dhuwit tapi yo salah sasaran ternyata sing layah cah cilik cilik la saiki bocah cilik ora gelem elok mergo ngerti kelakuane sing gedhe lek nyebar sawur dadi krosong renyel langsung bisa dhewe Mulane jame sawur ki mancing wong supaya awake dhewe iki lek tak sia kersa ndherek jenazah nganti kuburan ngoten lho. Janjane sawur beras kuning niku sing enten niku nggih enten tanah Jawa. Ning Kalimantan ya enek, Sumatera ya ora Wali-wali niki jeneng tanah Jawa iki lho. Sing pinter mbiyen Enten Mekah, enten Madinah, sawur beras kuning ku yo ora eneng. Aku iki tau nang Oh, larang beras. Oh, larang beras ngenyek Raja Asak, ngenyek Raja Salman. Estu nipun ning Mekah ning Madinah sawur beras kuning ki enek. Kono ki enek wong mati biasane lajeng disuceni, cekap disuceni nggih lajeng dipun kafani. Berarti kafani lajeng disalati, dipetot nang masjid disalati. Bar noten cekap dipun kubur, kembang telon ki yo ra enek. Mun ning kono suket ratu, kembang telon. Milani pun besok neh, upama nek wong mati ora diweki sawur, asli ya ndak apa-apa, diweki ana sawur yonda ndak apa Bebas diweki sawur oleh ora diwe oleh. Nek lek kangge nguri-nguri budaya Jawa kudune ya pangkah diweki sawur supaya anak putuh ben pangkah kelingan, ngoten lho. Wis oh. karepmulah sak karepmus. Ah oh, terserah emong aranilah. <tuh> Lho, ngenteng-ngenteni iki awake dhewe kadang-kadang ora ro, padha karo lek ana wong babaran. Wong babaran iki zaman kuna biyen jaman cilik aku. Kuwi ora pareng sare nang kasur iki ndak pareng. Ora oleh tenang. Nah, cekap enten lincah linguwe, enten lincah pring. Sikile slonjor, lajem pancatane niki, luyung utawa watu item. Ah, setagene dawa nek 2 kilo setengah. Dure, anak seendik ana nek kerisé Tilamsari, lek gak ngue Tilamsari diganti Tilam Upeh. Terus diselempeti godhong puring. Wong sing nembe babaran, biasanya biasane perdaan, ngangge beras kencur. Berase kencur diadai bathok siji papat celupne. Ha nah, sret tanpa dirata persis larikan tebu. Terus dipilisi jeruk pecel kunir karo njat. Didawi karo mbok endruk kowei tas mbaye anyaran. Wong mbaye anyare aja pisan-pisan mangan gedhang ijo. Lek mangan gedhang ijo bayake marai lunyu. Mulane no sing apik ngokene mangan duren iki bayake ben kesep. Terbang bayi anyaran iku ora pareng langkae alung adek. Iki yo ra eroh lae dhewe iki. Iki lho. Apa sesepuh yo padha ndak eroh. Niku janjane keluarga berencana. Kan biyen mulo jaman rondom biyen wis enak. Ngono jane Wong bayi anyaran iki orang pareng sare nang kasur, terus besar ngetebleh. Ngene iki ndak oleh. Mulane pancatane luyung utawa ireng tegese cedheki sing lanang kon gepuk luyung utawa kon ndem patu ireng, ngono loh. Mulane setagene duwa waw, patang, kilo setengah, karepe lek diudhari sing lanang urung keneng konangan boe. Eh. wadai beras kencur ambune ora enak irunge sing lanang benda plentras plentrus pilih sih kene jeruk pecel kunir karonjet karpe dipacai mak lampir karpe sing lanang ben wedi nah tapi wong lanang saiki ya malah ngengkel lah sing dipilih sindur ngesor ora lho lagi ngengkel Mulane ndure senden di ana nek keris titamsari ngerti yo bojomu sejatine se jeng garamsari alias ngetone geteni pas dipasang godhong puring ngerti opo pusere anakmu urung garing Mulane wong bayi ayangan nggih iki orang pareng dahar gedhang ijo gedhang ijo opo gedangan bon dudu gedhang ijo maksud maksude gedange bojo kuwi aja dipangan disik oh oh lunyung. Mulanoh saya mangan duren duren ini tak kese kudu leren ngono loh. mulai wong uang bayarnya ora orang par ngelangkai ya lu ngadek alu nepake pas ngadek bawa langkai kecoblos Genah, apa gena eh nah, jangan ikir keluarga berencana cuma awal itu ya kon kabe -kab, uangnya lebih tung demit. Niku keluarga kabelnya, zaman kuno bisa bisa enak. Ini loh. cuma awai tidak gilang ngangen-ngangen ngang -ngangen, lo alhamdulillah terus masyarakat riki le enten tiang situ enten selamatan ngang ngang pitung ngang ngatur kau ya alhamdulillah ngang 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 Nes eh, selamatan telung dinanan pitung dinanan patang puluhan satusan mendak pesan mendak pidonya ibu niki kersani pun preso bapak ibu terbiasa nih niki sekedar malih bulan wulan ru ruah Wulan ruah ini biasa nih ibu ibu ya bodoh selamatan gih bu gih selamatan ini kok lek bulan ruah selamatan ini kenapa jeneng ini kok kenapa lek gini kenapa jenengnya kok budek ya <silence> lek pas ulan ruwah nih lek darah ngeriki selamatan ini apa jenenge <silence> kere rande beras lagian <silence> <silence> kalau jenenge me gengan Nyang apa kok megengan megengan kui aslinya sokot lembung arab cakok bahasa indonesia megengan kuwi asline saka tembung mengagungkan. Merka tamat SD ora, ora isa muni mengagungkan, atine megengan. Iki dasare kadise Kanjeng Nabi manfarika bi tuhuri rahmat wa harramallahu sya sataung ala nirani, sapa wonge demen tekae wulan Ramadan mulo jasate besok karo mlebu neng pira-pira neraka. Mula ana mengagungkan. Lha wong Jawa malah dadi megengan. Biasane selamatan nek ngamal apem. Nyapa kok digekne apem, empuk. Lha dipeki watu per yatos. asli saka tembung Arab, asli saka tembung ngafun, ngafune artine maaf. Tekese nyelameti wong mati ki sing penting mikur jalune maaf utawa njalukne bon, ngapura.